Ing pasinaon iki, kita arep ngrembug aksara angka Jawa. Yen sampeyan sinau bab aksara angka Jawa, sampeyan kudu ngiling-iling maneh bab aksara Jawa Hanacaraka utawa Legena utawa Carakan, pasangan lan sandhangane. Saéngga mengko sampeyan isa nulis utawa isa mangerteni isine sawijine ukara utawa teks mawi aksara Jawa. Apa to angka Jawa kuwi? Angka Jawa ya iku perangane aksara Jawa kang gunane kanggo mratelakake wilangan utawa angka kang sinerat nganggo angka Jawa antarane yaiku dadi angka Jawa iki bisa digunakake kanggo nulis dawa, abot, isi, tanggal lan wektu, cacahe dhuwit, cacahe barang, nomor dalan omah, kode pos, nomor telepon lan liya-liyane. Nah, iki wujude aksara angka Jawa. Nah, dikatekno nggih, ana 0, 1 nganti 9. Cacahe angka Jawa ana 10. Tata panulisane aksara angka. Nah, sing sepisan yaiku panulisane angka Jawa kaapit, diapit padha pangkat. Tuladhane adiku ranking 9 saka 150 bocah. Adiku ranking iki angka 9, nggih iki angka 9 saka 150 bocah. Ana tanda titike. Ana tanda titike. Kena apa nggunakake padha pangkat? Gunane yaiku kanggo mbedakake antarane angka Jawa karo aksara Jawa Hanacaraka. Nah, mergane ana angka Jawa kang wujude padha kaya angka Carakan. Contone angka 7 iki kaya aksara La, iki kaya aksara Ya, iki kaya aksara Ga. Nggih, paham nggih? Sing nomor 2 B, menawa ing samburine angka Jawa ana pada lingsa utawa pada lungsi tanda titik, ing mburine angka Jawa ora perlu padha pangkat. Dadi yen samburine angka Jawa kuwi mau ana pada lingsa utawa pada lungsi ora atik nggunakake padha pangkat. Kaya ukara iki. Sedasa sing bisa teka 120. Wonten tanda titik. Nah, panulisane sedasa sing bisa teka 150. Nah, mung nggunakake padha pangkat ing ngarep, ing mburi tanpa nggunakake padha pangkat maneh merga wis ana pada lungsi. Sing nomor 3, wilangan kang kadhapuk saka 1 utawa 2 angka cukup ditulis nganggo aksara dudu angka Jawa kejaba sing nganggo urut-urutane. Tuladhane, taun 2010 umurku 30 tahun. Nah, 30 tahun iki tanda titik. 30 tahun iki dumadi saka 2 angka. Dadi ora perlu ditulis nggunakake angka Jawa, cukup ditulis nggunakake aksara Jawa.
Yen iki dumadi saka petang angka mula oleh nggunakake angka Jawa. Tahun 2018 umurku kurang nggih. Umurku 30 tahun. Paham nggih? Banjur bab sengkalan yaiku tetengere taun kang sinandhi sarana tetembungan. Nah, dadi sengkalan kuwi nggambarake taun nanging taun kuwi mau ora kanthi ditulis nggunakake angka nanging nggunakake tetembungan. Tetembungan kuwi nduweni makna. Nah, tembung-tembung kang dianggep duwe watak wilangan kayata ing ngisor iki. Tuladhane watak 1 iki kanggo nggambarake angka 1. Nggih. Nah, iki tembunge iso nggunakake tunggal, 1, nyawiji kuwi tegese 1. Nah, 2 ana 3 nganti 9 lan 0 bisa sampeyan sinaoni, dimangerteni, dipahami supaya mengko bisa nulis utawa maknani sengkalan sajrone ukara utawa teks. Nah, iki tuladhane.